Coba ya duwe laptop dhewe. Pasti cepet mari iki. Wis mari tanglamune. Iki lho kerjaanmu durung mari, mbok dikerjano sik. Iku wis sore. Iya iki asik ngelamun ae. Iki lho kari bagian penutup tok, bentang mari. Yo wis kene, gantian ngerjaine. Iki lho, kurang tepat. Iya iki kene kene. Iki lho. Aku pulang duluan. Pak, Tantri kan habis ini ujian. Hah? Apa? Apa toh, Kai? Aku kompor. Apa toh, Mas? Mas rasa nguping. Aku udah dikiba. Ayo, dilanjutnya suketek, Wilo. Ya ampun, tenan. Sampai anaknya nang Australia, Pak.